Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pagi hari ini mau brokan bos. Bos, brokan. Ini telure. Brokan ya bos. Brokan ya bos. Iki kok kabeh, Mbok? Kabeh ha? Iya. Ya ora apa-apa ya alhamdulillah. Buat. Ulo pe. Sementara gene kulupane bosane ngene iki, Bos. Gak apa-apa, Bos. Nek brokane lancar, Bos. Endok ada. Maaf ya aku tak makan ini sambil makan. Mantap, Bos. Ganteng iki Bos ulope, Bos. Mau enak ya. Harapan. Apa, Pak? Hei! Sarapan aja. Sarapan oleh. Ale. Sarapan budi. Iki gua nek mujek barang kok kon ngeter-ngeter nang ngene sapa? Si. Ya. Iya apa? Ngeter ya kok. Iya apa? Sego to kok apa? Ora iya apa? Ora nang sarapan kok cerewet. Wah. Apa? Apa? Tidak berapa? Tada sarapan. Kemana tablak, Bos? Iki kulo pengen nih, Bos. Enak, Bos. Harapan sih. Gue terang gede nopi. Kowe pinggir kok karo. Ya, wis sasah sudah. Ya. Oke. Nang ae. Oh, so enak, Bos. Rokokan. Itu segone lho membiyan ya. Iku sak RT bumbuh kok. Gak. Gak oh. Sak RT gak gitu. Kulupane. Segone nang kulupane. Kulupane ge enek, Bos, maksude. Iki jane calone sak RT tapi kulupane ge enek. Wonge. Pe kok tantase ta junjunge. Pateni ya wis mateng oh. Mantap, Bos. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Min sombro. Alhamdulillah kok. Ya alhamdulillah kok. Ya alhamdulillah. Api apa duitnya sapa gak tep. Lah kuwi lho. Ngene iki wis bersyukur kok wis kok. Ya. Matur nuwun kakang. Saya bersyukur. Macam sak cingkir. Lah lho. Jrok-jrok ngombe wedang. Kang gajah jrok-jrok. Sarapan, Dal.
Bos, motor Mbak Sudi bos. Hmm. Bungkusi mendok iki. Ndoke utuhane iki ya? Ya ora apa-apa. Seger kok wis ngono ya. Wis enak kok. Tempe. Iki tempe bos ngene iki. Wis mateng kuwahe nek kono ki jumuk ampase. Wah nek apa nek kuwahe ya teles bos. Ya, bos. Berarti etan papat. Papat toh? Iya kan. Ya. Ya ki tak terong etan sik. Mbok terus sik. Iya toh. Mbok nenopi sik. Iya. Ya toh ora apa-apa. Papat. Lho lur. Aku lho gas. Bukan iki. Iki areng terno nggone ngopi sik, Bos. Oh. Pemane ndi to tak kon sarapan malah ora enek. Bapak. Ya. Bapak, Bos. Kayak mini. Enak loh. Seger iki, seger. Wes kok dilanjut neh, Lur. Kembali lagi, Lur. Di ngantar rokokan gini. Terus ngopi. Nah, iki Lur. Main ning ndi wonge? Cik. Ndi wong iki? Rebut. Wani ndi wong e? Apa? Lho, alah ketemu gondek nek kene malah. Piye wi lho kok? Lho. Lho. Kowe nyapa? Wong patane di situ turu. Ta? Wah, dipel, Bos. Dipel. Ta? Patahkanlah hatimu. Ada sisa orang tuaku. Bos, aku sing ngene omahe. Gus Novi. Kepet. Dapet. Bos iki omahe Gus Novi, Bos. Tapi wonge masih tidur. Tempat hari-hari. Mas tukul kembangnya, Bos. Sawi kata rene, Bos. Di belakang rumah. Wih. Rabanya aso juga itu. Beli disantap itu anggur. Masih itu. Bos, dipel, Bos. Resik, Bos. Dapet ya, Bos. Dapet, Bos.
Ini di cak goblok ya. Coba sih malu bos. Tempatnya oke, siap. Tapi orangnya masih tidur bos. Ini walang kayu ya. Tidur ya. Jangan lupa selamat pagi teman-teman. Wah ini di wajib. Tulisannya Samson. Ya bos. Sini lur ya, naik tangga. Vlog pagi hari ini saya mau ngantar nasi buat Nopi patah. Doakan Mbak Suti Bogor sehat selalu. Semoga Mbak Suti lancar, sehat terus ya Mbak Suti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.